Dursasana nyambut gawe matane ora ndelok kengger ketiwasan. Kok jaluk tanggung jawabmu. Aku ngetengi sapa e? Wah, totok mudar ora. Kata-katamu lho. Aku ora ngerti mindak apa-apa kok jaluk tanggung jawabmu. Ayo mau. Kowe ora gawe-gawe lho, Truk. Iku mau ngomong janji karo aku to. Sing endi? Ngene wae yo, gelut yo. Ya ora ngono. Kowe iki ra tak kei dit kok gelut to. Kowe mau lho nek sik maju Prabu Baladewa sing nandangi aku. Ngono lho apa? Baladewa. Mundur. Wah. Seneng aku nek ngono. Aku ya tak mundur. Hei, kowe iki reng kono. Kowe kakangku Tru. Nek kowe rono kan aku ikut ke sana. Sing nandingi Baladewa sapa? Lho. Lha apa aku arep nandingi aku ana muni mundur. Tandangi. Tru. Kono nggawa nenggala e. Arep kono nggawa nenggala ning kowe wis muni to, nek kowe nglabuhi bapak ki mati utama, swarga binuka kanggo kowe. Mati ra apa-apa le. Swarga lho. Dalane ngendi? Prabu sampun kados mekaten. Kresna. Kok Prabu? Kula ingkang rayipun Kresna. Ah, jagen Dewa Bathara. Andiku bocah berasa. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Delok rupane wis guyu arep mungsuh Petruk. Petruk iki wong loro saudon telu saurupan. Niku wong ora duwe niku mung wong kere. Heeh. Lah. Lah kok wani karo Kurawa niku wis jejelen nyawuk anu nyawang gegelaring jagat seming rembulan. Heeh. Padha karo niku kepengin angok-angok sapiteng neraka jahanam. Mangkat aja kowe ngomong ndak aku melu asma. Aku ngomongke kowe omong ki melu sesek e. Aturi suminggawan. Petruk. Edan kowe. Wani karo Sesata Kurawa iki Raden Asu anu Harya Citraksi. Tinjo ngakhirat nyawamu barat. Kaget aku. Menungso kaya kowe. Lah kok dadi kowe ngobrak-abrik Kurawa, anggepmu kowe iki kaya wong ampu-ampu dhewe. Lenggah sik. Kursine ndi? Ora usah nganggo kursi, jumeneng sik. Kula tak omong. Omong. Kleru nggonmu omong tuthuk gundulmu pecah dadi papat. Sampeyan mriki ajeng napa? Lho, nglabrak dapurmu. Nglabrak kula. Heeh. Sampeyan sih seneng wayangan mboten? Isih. Nek isih seneng wayangan bali. Loh, sebabe niki nek nganti piyai sing nonton isih akeh. Isih akeh pancen. Niki nek kowe nglabrak kula, niku wong nonton kabeh do surak kabeh. Jualange petuk. Jualange goblok. Petruk kalah karo Citraksi, niki bubar kabeh, sepi. Terus ora ana wong delok. Luwe-luwe sing di omah kagol ora diundang wayangan meneh. Sampeyan ning kotak nganti bosok. Niku nek menang sampeyan, nek menang kula jelas niku do sorak-sorak do keplok-keplok sampeyan diajar kok. Sesuk diundang meneh mergo gayeng. Wo.
ngono ya? Dadi nenek aku ngajar kowe piyai semene iki mesti do gelo kabeh, do bali kabeh. Ingone ra ono sing mangan. Sing di omah tuna, ya. Turah akeh ora ono sing mangan, ming bosok. Mergo Citraksi menang. Nek Citraksi kalah, piyai semene iki do seneng. Jualange dialem-alem sing di omah ya puas. Sesuk taun ngarep nek ewuh nanggap meneh. Betul. Nenek ngono aku cocok karo kowe. Ha. Mula Petruk wis penak kene ngono ya nek perlu senguri tutuki ndase. Ya. Beben sesuk wayangan meneh. Ha. Aku njaluk pamit. Sing hati-hati. Kaya ora weruh liting telebuk. Kaya ora weruh le gelut kok wis mulih. Pun kok mulih. Pelajarane wis rampung. Jane piye jane? Man. Kula kandhani nggih, Man. Nini iki kula wis ketemu karo si sapa? Petruk. Pak Petruk kula tantang. Truk. Kowe apa aku sing mati? Nek aku sing mati aku tulung dicopke ben urip meneh. Ora usah ngono to. Sing serius to. Petruk kula tantang wonten niku ciput. Apa? Raine putih. Pucet. Terus Petruk omong kali kula. Ndara Citraksi, sampean seneng wayangan mboten? Kaget aku. Kula kaget, Man. Lho kok ngono kata-katane Petruk. Aku isih seneng wayangan. Lah, nek isih seneng wayangan sampean sakniki bali. Lho kok ngono Petruk? Lah iya, mergo nek sampean menang kalih Petruk, niku penonton semanten iki akeh sing saka pundi-pundi papan niku bubar kabeh, mulih kabeh. Karo do bengok dalange Petruk. Dalange pekok. Citraksi kok menang karo Petruk. Terus sing di omah gelo. Pak Kuswati. Lho. Kowe kok kenal? Lho, kula wayange dheke. Oh. Oh, ora. Ditanggap meneh. Napa sampean gelem dadi wayang bosok ning jero kotak? Ora tau dienggo? Iya. Mula kudu sing etis. Mikir kudu sing nganggo pemikiran yang ketemu nasi. Nalar. Ya. Dadi nek menang kowe cethuk ora wayangan meneh. Yakin aku do nganggep nek sing lakoke wayang ya ora waras. Apa ana Citraksi kok menang karo Petruk niku lakon apa kula tak takon? Ya ora ana. Mula tinimbang kula njotosi Petruk mongko Petruk kalah terus surat wayangan meneh. Aluwung kula ngalah ning tetep wayangan lancar, seni dan budaya akan menjalar di seluruh dunia. Ya. Begitu? Ya. Paham? Kula tak ngaso. Ya. Kula niku apa anane, Man? Nah iya. Lho, bener ta? Bener. Mbambangane ra wayangan. Ha iya. Lah tetep wayang niku eksis. Eksis ya apa? Eksis niku penampilan terbaik. Wow. Ngoten lho. Sampeyan ora milenial. Patih kuno. Kuno ya ben. Niki berarti Niki berarti Kukurawa sing ajeng maju kula cegate aja maju ya, Man. Lho, lah ngopo? Mengko ndak ditanggap meneh. Peperange cukup semanten mawon. Nek nganti disengini sinuwun Prabu Mandura, kula tak matur sinuwun Prabu Koko Prabu Baladewa, nek nganti Koko Prabu Baladewa menang karo Petruk, Koko Prabu Baladewa ning kotak ra iso main. Pun wonten mawon. Kok sesek lho dadaku.
gagas menungso siji kae. Rumangsa. Citransfer ndi? Arep maju perang. Rasa. Mlebu kok tak? Iya, iya. Kuwi lah dicegati tenan. Anggere maju dicegati Dun. Menggari kowe sing durung maju le. Maju kok nggih. Sak madya mawon lho, Man. Iya. Nek kira-kira kalah ya ora usah dipaksa nggih. Petruk Bagong. Mungsuhe iki werku darane Ngastina le. Cencang jenggot kroncal. Wong edan. Ora wong joget kok sikil duncal-uncalke. Joget ki bebas kok. Arep joget cara piye sak karepku. Oh, Petro nggih. Ndara Dursasana ya. Wah, ngedapi kekuatanmu. Mboten pamer ning pancen kekuatane Petruk ning wonten niku. Wah, aja kok Kurawa kok mbawa siji. Kecil. Maju bareng mara. Kula nganti kalah karo Purwawa, meguru karo Kurawa 20 taun. Wedohan. Cangkeme. Ngomong liwat rison jeplak, ora dikancing kok. Ora kancing ya jeplak kok. Dursasana mungsumu. Awi. Sampeyan apa kula sing tekani pati? Wah, kelakon penjang kamu. Nyo, lho. Ngopo iki? Lho, piye iki? Sampeyan iki butuh napa? Nglabrak kowe. Lah ya nyo. Arep nabrak dikeke kok nyo, guys. Kendhane ngenten iki nyo. Bangane wantil pisan glecak isin. Sing dadi nyatane nyo. Lho. Nggon dodo apa nyo? Nggon ndas apa nyo? Mangantem. Kendel kaya kula niki ora mung lho apa. Engko ki ngomong. Nyo, njata sok. Iya, aku ya kendel nek mung kaya kowe le. Nyo ya. Oh, gondodo apa? Nyo ya. Mburi ya kena kok nyo ya. Aku jenenge ora tawa, pamer. Ngenten iki, nyo. Lho, dimatke. Ngekeki sing rada suwe. Lho. Oh, ngene iki jane musuhe matke. Nyo lho. Oh iya iki ya. Ya. Mburi wae ya. Kaya kula niki nyo. Oh iya aku ya wani nyo ya. Oh, isih ayo. Bareng apa ayo? Mburi apa piye nyo? Mburi ya mburi. Nyo. Ah kendel e padake. Anggere. Ayo. Terus ya modar tenan. Nyo, nek saniki ngono mbakane kesel awake genut kuat-kuatan. Yoke. Manut aku. Sampeyan ngantem ping pira, kula tak ngantem ping pira. Pisan-pisan wae, yoke. Nyo, kula punjung. Sampeyan bendoro pecah sirahmu. Mongmu sak banter-bantere. Matna sastra jenderalmu ateken Adi Jaya Kawijayanmu. Ampun nganti tumpangsuh. Mengke ndak sisip. Yo. Pecah sirahmu. Mang pecah nek iso. Modar kowe. Modar ora apa-apa. Wedoan. Wah, medicil mripate. Kowe iki mumet ora? Ora. Buyer ora. Pisan kas. Wedoan.
Pamer tenan bocah iki. Oh, gagar otak kowe. Men, kowe. Kono ku aku pengen rasake gagar otak kaya wong pekok niku rasane pripun. Mutar. Rapopo. Kowe dan gentenan. Aduh. Mau janjine gentenan kok. Wah, mutar tenan ya. Ayo kudu nepati janji, satria ora nepati janji ora ya. Ngati-ati, oh iya. Wingi bar tak nggo ngantem dasape iso pecah. Wah, cangkeme. Kuwi ngedeg-degi jenenge ngono kuwi. Aku meng cerita, wah, ning aku wis bacut don. Wah, cilaka ya wis ora ngomong wis ya. Ora nganggo omongan lho, ora. Bismillah. Oh, kuwi ndonga barang. Wong di agama ki apa-apa ki mesti bismillah sik. Ora ora di agama kok ya. Oh, nya. Ut. Ha. Halo. Kurawa yuraan tenan. Oe. Coba ora ana tongseng. Mesti mendo. Pindho lho kula. Ya, pindho. Oke. Yo, awas. Yo, enggak. Yo, iki nganggo mandeg barang sik terus ora sah. Terusan kok. Oh, ya. Biar. Pindho. Tambah pisan. Omong loro wae. Gang nyang. Loro wae. Ya. Riki. Ora diceneng aku ki. Ya ora apa-apa kok ya. Oh. Ora apa endi mau wonge. Oh, wis buyer dah iki pisan. Ya, ngati-ati siap lho. Siap, ngati-ati. Sakuwatir. Ayo, iya engko sik iki toto-toto kok. Ayo, iya engko sik toto-toto. Ayo. Modiar. Apa iku, Gong? Plempem banyu. Saka cor-coran. Kok mabyur men. Kapokmu kapan? Le. Dir. Kok nglecak le. Urek. Ya, babu. Wah, jatahmu saiki, halo. Wo, lek ndasmu. Sirah diceneng kok diantil sak kae. Dursasana nyambut gawe matane ora ndelok kengger ketiwasan kene kula sumanggake. Pripun Bapak? Ngaturaken ketiwasan nggih. Petruk saya ngombro-mbro Kurawa bubar sar-saran numbuk bentus nggudel bingung. Lampahipun Adri kalian pun Petruk kalian baganganipun ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Kula sumanggaken dhateng Paduka Anak Prabu Mandura. Wah, gugu karepe dipanuspaning jajalan. Petruk saya kinani nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyas karo nata Mandura Prabu Baladewa. Petruk ora minggat greten kula jeblok ketemu parate.
tanggung jawabmu. Aku ngetengi sapa e? Wah, totok mudar ora. Kata-katamu lho. Aku ki ora tumindak apa-apa kok njaluk tanggung jawabmu. Ayo mau. Sing maju Prabu Baladewa. Lho, sik kiper. Hus. Prabu Baladewa maju terus sik kiper sapa aku tak takon. Gong. Hei. Gong. Ki Prabu Baladewa maju ki nesu karo kowe karo aku. Kowe mau janji piye? Sing endi ta? Kowe mau lho, Cek. Sadurunge Kurawa teka, kowe tau ngomong karo aku to? Kowe ora gawe-gawe lho, Truk. Mosok. Kowe mau ngomong karo aku. Omong apa? Kowe mau ngomong janji karo aku to? Sing endi? Ngene wae yo, gelut kowe yo. Ya ora ngono. Kowe iki ra tak kei idit kok gelut to? Kowe mau lho nek sik maju Prabu Baladewa sing nandangi aku. Kae Baladewa wis nesu. Manusmaning jajaran sekretaning pawon iblis lanat Petro, Bagong, ora minggat suwun kono tulade greten nenggala jeblok dasmu. Muni ngono. Ayo piye? Muni ngono apa? Baladewa. Mundur. Wah. Seneng aku nek ngono. Aku ya tak mundur. Hei, kowe iki reng kono. Kowe kakangku Tru. Nek kowe rono kan aku ikut ke sana. Sing nandingi Baladewa sapa? Lho. Lha apa aku arep nandingi aku ana muni mundur. Ya oke, ora apa-apa, mundur yo bali bareng. Nek bapak gelo piye? Bapak kagol piye? Bapak loro ati piye? Mikir. Tandangi. Terus. Kono nggawa nenggala e. Arep kono nggawa nenggala ning kowe wis muni to, nek kowe nglabuhi bapak ki mati utama, swarga binuka kanggo kowe. Mati ra apa-apa le. Swarga lho. Dalane ngendi? Engko iki kowe dipethuk karo widodari. Wow, dupak sisan ora. Aku tak ngasuh. Ning ndi te? Mah. Ana omong kok sik bayar aku. Ngapun tak ajar kowe. Ora. Wes kowe seneng biasa. Omong sing bayar aku. Aku jek nang kono aku jek ngumbahke apa-apa. Dapurmu ora. Ngumbahke apa-apa piye? Wah, berat iki. Cilaka iki aku. Mongko kono nggawa nenggala e. Aku maju Bagong iki iblis lanat nyus. Klekek modar. Tampani widodari. Alah cangkemmu. Mau ki omong aku kok tok nggo senjata. Nek aku mulih bapak getun. Ya. Terus? Titip dompet. Oh iya. Kena bojoku ya? Ya. Meling wae nek aku ora mulih 3 dina kok nyelamati tekan 1000. Oh iya. Berarti aku modar. Oh iya ya. Ning ya nek iso aja gong kowe adikku lho kancaku sapa. Wis rasa cerewet kowe iki seneng asline nek aku mati ya. Wong kowe nek bojoku ngombahi kowe nunggoni terus kok. Aku wis paham aku iki. Ora. Anakku sing barep kae janjane anakmu ta. Ora ya, iso wae. Wong tapek wis meteng 3 sasi. Ning lumayan laire 9 sasi 1,6 sasi aku. Dapure ora. Mulane kok anggere bojoku nimbok ngangki-ngangki terus kowe gayane dandani apa? Tak dingke saka gedhe kok do lirik-lirikan. Mulane tak titipi dompet tok senenge ra jamak-jamak. Iki kono-kono. PN gaglaken. Waduh. Ngono ya. Ya. Karo titip anakku ya anakmu. Ya ngerti ya. Ngerti irunge rada dawa. Padake ora paham aku. Heeh ya. Padake ora ngerti. Heeh. Ayo lulus dilengkan lulus SMA. Daftarno ning perguruan sing aja patiya tinggi. Lho.
Iya to iki. Ana niki perguruan tinggi. Ah ora iso nek tiba ndak lara to. Oh. Daftarno nang perguruan sing ra patek tinggi. Iya. Sing sedang-sedang saja. Ya? Nek butuh bayaran, butuh duit, sawah kidul omah kae dolen. Sawahmu kae. Heeh. Oke. Tawake semeter pira? Terserah kowe. Oh iya. Weh, sik. Kae ra tak tuku to, Gong? Heeh. Kok tak doneh ya. Kowe cah nekat tenan kowe. Oh alah, Semar. Oh alah, Semin. Tare wangi kaya ngene iki mergo aku tok kongkon. Tare wangi anguk-anguk lawanging kematian. Mungsuh Baladewa iki mergo aku tok kongkon, Mar. Kowe meneh ana daya kekuatanku ya, Pak. Jare aku ayang-ayanganmu. Nek kowe ampuh aku mestine ya iso ampuh, Pak. Nek kowe ngiklaske aku ya aku tak pamit mati, Pak. Mulur ya. Kok nganggo gelang barang iki? Truk. Belah iki merke. Hei. Wah, keprok watu ndasmu. Sik. Sinuwun mandura to. Sinuwun mandura mbok didelokke omongane. Wis, Gong. Iki kowe apa piye? Aku ya ora paham. Ora paham iki. Aku iki meng ndonga ta, Tru. Sambat karo bapak. Heeh. Aku ngerti-ngerti kaya bumi iki kaya gempae terus awakku mblesek terus metu ngene. Aku dadi apa ya? Dadi Prabu Baladewa. Uije ora. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pramudita. Petro. Ayo Tantro. Ya. Wonten dawuh sinuwun. Iya. Petro aku golekno obat kuat. Lho. Ngawur. Aman selamat cek, Tro. Goleke pusaka kok. Goleke pusaka. Oh iya. Ana nggo lho. Oh iya. Nggo ngopo? Nggo nandingi nenggala. Iya. Yo. Pusaka kok apem. Iki watu ya, Gong. Oh, tak kira apem. Ya. Kowe tau ora ana Baladewa nggawa glati pramuka? Wagu ya, wagu. Ora ana, terus terserah apa. Petro kandang malo wonten dawuh sinuwun. Tak goleke ramban wedhuse disiapke. Idus kowe. Ora ana e, Gong. Watonya lho. Bambu runcing. Oh iya. Bambu runcing. Kok ya ana ari cilik banget lho. Engko nek goleki gareng malah rekoso. Yo, yes, anane iki, gelem ya iki, ra gelem ya iki. Lah lumayan iki. Ya, heeh. Maju kok. Wis dadi kaya ngene wis gleleng kok Prabu Baladewa mesti kaget. Lho iki, apa iki? Langsung pres ngono. Oke. Berarti aku rasa kata-kata. Rasa. Aku ora oleh ngentoki omongan, rasa. Begitu Baladewa bingung langsung but ngono. Oke, siap. Ngamuk sik men ketok kaya nek Baladewa. Strayoli binatang September, Oktober, November, Desember. Januari.
Panon maning jangan sekencan panon. Iblis lanang. Iblis kenggonan menungso. Walik. Walik. Menungso kenggonan iblis kuwi watake menungso. Ora iblis kenggonan menungso. Walik. Walik. Nulun nang mburi ora. Panos maning jajanan sultane bangun iblis lanang. Oh, iki apa iki? Iki aku kok ngedep kaca iki. Wih. Ayo, amo Suramrata, Jaya Dimejo. Wah, setan. Lha iki suarane iki ra Bagong ta iki? Aja ngawur. Iki Prabu Balemetu. Kowe cangkemmu ayo jojoh nenggala modar kowe. Sapa aku? Baladewa kowe. Aku Baladewa. Kowe sapa? Nata Mandura. Sing Baladewa ki aku. Aja ngawur. Aku bar bercinta karo Werawati. Wah setan. Kowe ora ngerti aku bar saka Mandura. Aku arep rene mau Werawati tak kecup pipine. Wah setan ora setan asli takono bodo. Kowe Bagong. Iya. Nenggala ora temomo ning dadane Bagong sing wujud Baladewa. Alugara karo kon gletek tengah kurban. Woi ajalah. Bestro. Wah, sia-sia tenan ta siji iki. Dadi Baladewa delete kok. Pentro kantong bolo. Pripun, Ndara? Baladewa sing kae nggawa alu, Petro. Aku golekno lesung. Goleke lesung. Goleke gaman, Tru, aja sembrono. Kowe wis mangkat? Oh nggih, ngestaken dawuh. Wah, jan engko tandange dapi-dapi cerewet. Mengkari ndelok ya. Kene sing gembroblos urang-urang bejane totoh nyawa ya padake. Lho. Pun jebol cagak gendera ngendi kuwi? Iki wis cagak gendera iki. Iki lho, wis ngono. Wis katno. Ganggu wong ngombe es. Bayar urung. Omong nek sing bayar aku ya. Iya. Weh, wong kok gleleki ra jama-jama. Omong karo bakule ngono ora entuk tak tuku sak bakule. Waduh. 500 Wah. 500 kok apa-apa arep dituku lho. Engko isih tak nggo nukoke sepatu bojoku. Weh. Bojoku nek tuku sepatu kudu loro ya, Tru. Oh, amargane ukurane sikile beda. Siji 36 siji 45. Kok iso, Gong? Ketindihan sewengi. Peredaran darahnya ora lancar. Abuh. Diapune. Ndang ngono. Ayo, Baladewa. Iki apa iki? Iki toya. Cuwang yo. Kondur cara Mandarin ora. Remo dening aku kowe. Lho, iki nggawa genter iki apa? Hocah. Wucet jawang. Wah, setan iki Bagong ngisen-ngisen aku tenan iki. Iki nek ditonton wong kaya Baladewa polahe kaya wong edan. Ajo. Wah, mutar ya iki.
Kok Prabu sampun kados mekaten. Kresna. Kok Prabu. Kula ingkang rayipun Kresna. Ah, jagen Dewa Bathara. Andiku bocah berasa. Sareh. Lenggah prayogi. Iya, Sayu Prabu Ndarawanti. Wis. Prabu aja ngengkok koyo ngene iki. Rada sih. Inggih, Koko Prabu, inggih. Lenggah. Iya. Inggih. Kresna, kula nenten karing dawuh. Kula aja percaya kuwi. Kuwi dudu aku, kuwi Bagong kuwi. Inggih, kula ngertos. Setyaki diculke. Oh, Prabu Sare. Yo, kendel. Iya. Nek ora gelem kendel mung suwe Setyaki. Iya. Weladi Mas Setyaki. Inggih. Kadangipun Kakang Garbonata. Garborusi. Edan. Wah, bengi iki aku gawe isin karo ponokan iblis kuwi. Kresna, kepiye kabare? Kresna, kula wonten maring adawuh. Piye ndang lara temen? Lakon tak dawuh karo Lesmana Mandragumara. Aku ki sing dawuh karo Lesmana Mandragumara. Aja percaya karo kowe. Gawe pandal maning Betari Durga. Hus! Lambemu dhewe. Koko Prabu sampun kados ngaten. Kula aturi kendel Koko Prabu. Iya, Setyaki pun Kakang nyuwun pangapura. Nggih boten dados menapa. Sing gedhe pangapura kita, Setyaki. Sing gedhe pangapuramu aja kita. Basane dicampur-campur. Ya basa dewa, ya basa wong biasa. Koko Prabu Baladewa. Piye? Salah setunggal. Piye, Kresna piye, ha? Awakku putih. Kaya awake kok kaya Valentine. Wis saiki sak karepmu, percaya aku apa karo mrimu. Aku gah kaya ngene iki. Koko Prabu. Piye? Badhe wonten atur saking kula. Ana pangandika apa? Nalika semanten kula pinanggih kaliyan Endang Loro Temon. Terus Endang Loro Temon kula tanting piyambakipun dipun garwa dening Lesmana purun menapa mboten. Aturipun anak kula Endang Loro Temon nalika semanten sinten kemawon saged mengku garwa dhateng anak kula pun Endang Loro Temon waton temanten kakung saged ngaturaken pepanggil ruba pepenginanipun temanten wanita. Lho, njaluk pepanggil? Inggih. Apa Kresna? Koko Prabu Mandura ingkang menika kendel-yen. Siap. 86. Waton temanten kakung saged ngaturaken inggih menika wujudipun pepanggil ruba. Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma. Sangajenging temanten kakung kedah dipun jogeti Wanara Seta. Wingkingipun inggih menika tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debuk Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negari. Pangombyonging Dewa Bagus menika mawon. Mandheran kudu bisa tata jalma. Ngarepe kudu dijogeti Wanara Seta. Inggih. Tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debuk Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Pangombyong Dewa Bagus gamelan Lokananta dinabuh Ratu Sewu Negara. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Sri Baladewa Narpati tuwe nareswara Kresna langkung kalangkung tresnanira marang Jabanon Cinawi. Wah, yo yen adan saktenane abot nanging tetepun Kakang kudu bisa minangkani. Kula semanggakan wonten Koko Prabu. Yo, Kresna, aku njaluk pamit. Ngantos-atos Koko Prabu. Bakal tak aturake marang Kyai Prabu Duryudana supaya ngupaya srasran pinanganten kakung. Inggih, istaka dawuh. Wis, aku njaluk pamit. Sembah kula ingkang ndherekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura.
Sri Bala Dewa Narpati duwe Nareswara Kresna kalanggung tresnanira marang Tyabanon Cinawi ong ira wang-wang Koko Prabu Baladewa. Iya. Ana dawuh pengendikamu apa? Kaki Prabu, Lho kok kaki? Yayi Prabu Sri. Sir Bathara Kresna. Wah, Baladewa kok guyune kaya ngono. Kula badhe matur kan paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya, piye Yayi Prabu Ndawarawati? Temanten Kakung nggadahi pepanggil, temanten Kakung nggadahi reruba. Reruba menawa? Reruba ya wae. Pepenginan mengkono, Yayi. Apa ingin dibutuhake? manten putri kudu nunggang gajah ingkang bisa tata jalma. Weh lah, gajah sirkus. Ngarepe kudu dibeksani Wanara Seta. Ngarepe temanten Kakung dibeksani Wanara Seta. Kethek putih. Iya. Mburine tontonan kasuwargan ya kuwi kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta ditabuh Ratu Sewu Negara pangombyonge Dewa Bagus. Wis ngono wae. Truk. Lho, kok ora Baladewa kok ngundang Petruk? Lha niku Bagong. Iya, aku wis ngerti. Lah kok iso dadi kaya ngono? Lha niku ya ora ngerti. Ayo salin. Salen piye? Lek dandane radong kok. Kula niku ngomong sambat karo Semar-mar aku tulungono, gane kowe tak labuhi aku tulungono. Prepet. Terus ngerti-ngerti dadi kaya ngeten iki lek salen piye? Truk. Gong, goleki bakule es kon bayar sik. Ki nek ora bayar aku ora entuk rene. Edane kono 100 ndek susu ora? Ayo mesine duwe kok. Payune lagi pira? Kuwi senengane ngembe karo wong. Aku lek salen piye, Truk? Aku ora ngerti. Ya wis ora usah ndak tak kuwatir, tak puja muga-muga bali kaya wingi uni Bagong. Iki saka dayane bapakmu. Mbok menawi ngaten Bali yo, Bagong. Bolong dalem sinipun. Yen aku rembugan karo Bagong ora bakal rampung-rampung perkarane. Lho iki. Iki mau mesti wae kowe durung mireng. Apa sing ndak aturake marang Koko Prabu Mandura dereng. Anakku wedok duwe penjaluk. Penjaluke manten lanang kudu nite gajah ing bisa tata jalma. Ngarepe kudu dibeksani Wanara Seta. Terus mburine gajah kudu ana tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara. Wis kuwi wae ukawa pangiringe Dewa Bagus. Waduh. Ala apa bapak iso mujudi kabeh sing dikake Sinuwun Kresna? Petra, Nun, bapakmu kuwi ora wong loro saudon telu saurupan. Bapakmu kuwi akeh sing padha ngarani pusaka kang bisa kandha, jimat kang bisa ngucap. Waton kowe matur karo bapakmu kanthi terwaca wijang. Bapakmu wis ngerti. Menyang endi kene bakal ngupaya kabeh srasran pinanganten mau. Oh nggih. Nggih pun ngoten nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih matur suwun. Gong, kon bayar sih. Cerewet kowe ngopo ta?
ana sing ngekeki iki lho. Mun nek krungu mes ora dikeki to Petruk? Mboten. Bangeten kok kowe iki. Cangkeme. Mana krungu iki lho. Isine 500 nggo rebutan. 500 iki akeh kok. Ha iya. Ha iya. Senengan ora kok nggo rebutan. Bagong diparingi, diwenehi Kakangne engko ora tak wani meneh. Nggih, nggih. Oh, Petruk wis. Pun nyuwun pamit kula tok golek kayu klepu. Lho. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur karo bapakmu ya ana kawan Petruk Bagong. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati Petruk rene. Ora dikeki Bagong, mboten. Nyotaman ana. Kowe dhewe peken dhewe, dienggo jajan dhewe. Wah. Mulai. Aku hus. Wes kok. Kowe urung moh. Moh ya wis. Ngono kok. Pareng nggih sinuwun sing ati-ati nyuwun pamit. Iya. Kula tak matur Bapak. Iya, Bagong. Napa mau Dewa Bagus kayu klepu Dewa Daru gedang mas debok swasa pucine Parijata Kencana murine gamelan Lokananta ditabuh para wiyaga ratu. Ratu 1000 negara, ratu 1000 negara. Iya. Nyuwun pamit. Iya. Mengke ndak kula lali. Lah iya. Nyuwun pamit. Iya, iya. Kayu klepu Dewa Daru gedang mas debok swasa pucine Parijata pengrite Dewa Bagus kali gamelan Lokananta kali anu nggih ratu 1000 negara ya. Heeh. Sing nabuh? Iya. Sindane pira? Sakarepmu. Pun nggih, iya. Bareng, iya iya. Kayu klepu Dewa Daru gedang mas dosa pucine. Engko rak rene meneh kae. Wong arep njaluk dhuwite kok bola-bali. Waduh, perang kemempengene. Lho, ngopo? Dompetku tiba. Tiba tenan po? Heeh, pajake cah tipis. Ana isine ora? Werna-werna sertifikat. BPKB. Tak tekuki lempit-lempit cilik-cilik tak lebokke nang dompet. Mbok menawa butuh sawaya-waya ilang kabeh sak duwite. Duwite pira? Manut. Lho. Manut dengkulmu mlocot ora. Sampun nggih, Den. Ya sing ati-ati Bagong. Nggih. Ya tentane, Tru. Ya. Oh.
Semari koten prayitna semuriris semuriris eko balik legegekugek sadulita mel ndara kula Den ndara Puntadewa kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya Kakang Semar ndak tampa ora liwat tiba padha-padha Kakang ndara Werkudara bekti kula nggih Den ya Semar ndak tampa tiba padha-padha ndara Janaka bekti kula iya Kakang Semar ndak tampa ndara Gatotkaca bekti kula nggih Gus iya Siwa Semar ndak tampa Senet ngaturna bekti kelawan bendaramu ingkang padha rawuh ana ing Karang Kadempel sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun iya Bambang Senet ndak tampa pangestu tampanana cah bagus kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Raden Werkudara kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Senet ndak tampa pangestu tampanana Raden Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya Bambang Senet ndak tampa ora liwat pangestu tampanana Raden Gatotkaca kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Senet ndak tampa pangestu tampanana nuninggih enten apa Den kok sami rawuh enten Karang Kadempel miturut kabar ingkang ndak tampa lamun Kakang Semar bakal duwe gawe mantu wonten ingkang kawiwaha tanana liya kejaba mung Bambang Senet nanging teka durung ana tandha-tandha lamun Kyai Semar bakal duwe gawe mantu ketitik Karang Kadempel isih katon sepa sepi sepen kahanane nembe mawon kula utusan kali Petruk kali Bagong wigatos nglamar manten putri saka ngendi Kyai Semar putranipun Sinuwun Ndarawati kacariyos Sinuwun Ndarawati pikantuk putra angkat namipun Endang Lara Temon mengkono Kyai Semar nggih sabanjure kepiye mitra taturipun Petruk niki nek kula ngomong utawa kula matur mengki nek Senet nganti krungu bocahe kagol kula wedi nek janjane pripun melih upama kula tutup-tutupi suwe ning suwe ya bocah niki mengke bakal ngerti. Sesuk ya ngerti, saiki ya ngerti. Iya Kyai Semar maragage matura. Leh kula ajeng ewuh niku mboten sida kok Den. Lho, ora sida sebabe apa? Petruk matur nek reruba panjaluking pinanganten putri niku mboten sakbaene. Manten lanang kudu nite gajah ingkang bisa tata jalma ngarepe dijogeti Wanara Seta mburine tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Suwasa Puscindhe Parijata Kencana gamelan Lokananta ditabuh Ratu Sewu Negara pangirite Dewa Bagus kula niki wong sekeng kula niki wong ora duwe Semar niku mung wong loro saudon telu saurupan lah kok dadi kula kudu ngaturake panggil sing kaya ngoten niku leh kula ajeng golek teng pundi ora coba. Smareka den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti
ing jagat wasisaning Ubathara Kakang Semar apa ingkang sira aturake mau sayekti Puntadewa wis tanggap pun tanggap pripun gajah ingkang bisa tata jalma tanana kejawab mung kadanging Kadimas Werkudara ya kuwi aran Gajah Setu Banda Wanara Seta ingkang bisa njoget amung Kakang Mayangkara ing Kundalini ya ing Kendali Sada Gamelan Lokananta kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Sasa Puscindhi Parijata Kencana papane ing kasuwargan ya papane ana ing Suralaya wondene Nalindra Sewu Negara tanana kejaba amung ingkang ngreksa Nalindra ing Singgela Prabu Bisawarna Kakang Semar lamun sira utusan nglawan Pandhawa lan putra-putra Pandhawa tangeh bakal gagal nggone Kakang Semar nglakoni sarta bakal duwe gawe mantu Bambang Snet bakal kelakon dadi sarta mengku garwa putri saka negara Ndarawati Kakang Nayantaka mareka den prayitna semuriris eka balik titiyani Gandayani ning kula mboten ajeng wantun wong sampeyan niku bendara kula kok kula utusan karo bendara kula niku dosa napa sing ajeng kula sandhak bakal nyuwun ngampil Nalindra Sewu Negara marang Sang Prabu Bisawarna matur nuwun Siwa Semar aku ingkang bakal budal sowan Kanjeng Wahanoman ing Kendali Sada bakal nyuwun ngampil panjenengane sarta kadange tunggal bayu ya kuwi Siwa Setu Banda kanthi cara mengkono bakal rampung pakaryaning Kyai Nayantaka Kakang Semar senet kula wonten dawuh Rama wong sing gedhe prihatine iki jebul dalane pirang-pirang ndara ndaramu sing arep golek srasan manten supaya kowe kelakon dhaup karo endang loro temon lajeng keparingipun ndara-ndara kados pundi yen to pancen kadang-kadangku wis sawiga samapta ing gati sawiga ing jiri dikeparengake budal dina iki Kyai Semar Gus ingkang atos-atos ngeden kula antu-antu teng Karang Kadempel mugi-mugi saged kasembadan panjangkanipun ndara-ndara kula Dalem Pak. Nun Pak. Ndak dikira kowe ora nyambut gawe. Nala gareng nderekno Ndara Janaka. Nggih. Petro kowe nderekno Ndara Werkudara. Wis siap. Bagong kowe nderekno Ndara Gatotkaca. Pak, sirahku mumet e. Ora usah alasan. Sebdake pecah sirahmu kowe. Oh ya, wah pajan. Ya Treya, ya Reng ya.
para rek mangusram yo ngambreng kadi karunaning kaswase yen aning marga memalat kung dosang gondo astrat mojo Petro ngopo didhawuhi bapak kon nderek sampeyan wah ngeribet tilaku lah pripun to supaya enggal ceket aku nedya matek aji Bandung Bondowoso supaya enggal prapta ana ing negara Singgela kowe ngerti ya negara Singgela kuwi dileti samudra ingkang jembar mula kanthi srana aku matek aji Bandung Bondowoso sak jangkah wis iso prapta ana ing negara Singgela napa kula ora dianggep ra duwe aji-aji kaya ngoten niku kowe duwe Aji Bandung Bondowoso, kula duwe aji Maesa Jenar. Wah, yen pancen ngono ndereka sakarepmu, oke. Aku ingkang bakal jumangkah dhisik kowe nututana. Nggih, ngestakaken dawuh. Nuwun sewu, nuwun amit pasang Kalimantabe. Sampun klinten kula cumalena. Karana nembe sepisan menika kula sak pejagung. Raden, panjenengan menika sinten? Teka rawuh wonten negaring Singgela damel kagyat, manahipun ingkang abdi pun bisa warna. Wah. Prabu bisa warna. Yen ana luputku aku nyuwun pangapura. Mboten dados menapa Raden ditepungake yen sinuwun nyuwun priksa kalawan aku Satria Jodipati Raden Werkudara jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara Satria Jodipati Raden Werkudara ya pancen bener lah dalah lah persasat kadidene kejugurgan Wukir Sari kelemaning Samudra Madu persasat timbanipun kula menika nampi kanugrahan dene mboten kanthi kanyono-nyono kula saged sak pejagung kaliyan Raden Werkudara biya negari Singgela menika sami keberbeken kaliyan ngumandhangipun Raden Werkudara nyata satriya ingkang lulus lair batosipun ateteken ati suci pepayung budi rahayu dasar kasinungan kasekten linangkung mongko kasekten menika kinarya memayu hayuning jagat menika Raden sedaya para kawula satemah-sami kedanan Kanjeng Andika Raden Werkudara. Yo. Nuwun suwun ingkang wingking menika sinten? Dangu kaliyan kula pun Satring Madukara. Raden Janganangka. Iki Petruk abdiku. Kula Petruk sinuwun. Ki Lurah Petruk. Nggih. Welah dalah. Sedaya para kawula negari ing Singgela menika sedaya sami mboten remen kalian panjenengan. Ait iki. Akira nek padha karo Ndara Werkudara ditresnani wong sak negara Singgela kok ndora seneng. Mboten. Tegesipun sami kedanan kalian panjenengan Lurah Petruk anggenipun tansah geculku marucul damel remenipun piyai kathah menika mujudaken ibadah. Ah nggih. Raden wonten menapa? Prabu Bisawarna wonten dawuh sowanku ana ing Singgela sepisan ngaturake salam taklime mbarep kakangku angka loro uga salam takliming Semar Badranaya Kakang Semar Badranaya ya
Apa panjenengan sinuwun wis prisa? Raden, mitra dedonyanipun tiyang sepuh kula inggih menika Rama Sawarga Gunawan Wibisana menika Kyai Semar rumiyin nderekaken Prabu Rama Wijaya ngantos tiyang sepuh kula ugi nate srawung kaliyan Kyai Semar Badranaya. Satunggiling pamomong ingkang lair batos netepi dhateng kewajibanipun minangka dados pamomong. Yo, yen ngono wis tau dadi tepung. Menawi tepang dereng nanging mangertos kula sampun mangertos. Prabu Bisawarna wonten dawuh. Dina samengko aku diutus dening Semar supaya sowan saning Sang Prabu Bisawarna ingkang wigati. Semar bakal duwe gawe. Lho, gadah damel menapa? Duwe gawe mantu. Nanging kabeh mau ora bakal bisa kelakon yen tan ana panyengkuyunging Prabu Bisawarna. Nuwun sewu. Kula kedah menapa? Kangge Kyai Semar kula mboten badhe awel sarta anggrundel ngemuti bilih tiyang sepuh kula nate dipun mong dening Kyai Semar Badranaya. Sinuwun. Manten wedok njaluk supaya manten lanang iso ngaturake Ratu Sewu Negara. Mula gandeng kekagunan sampeyan sinuwun Prabu Bisawarna. Aku njaluk nyuwun ngambil wujude Ratu Sewu Negara bakal tak bayung ning Karang Kadempel sinuwun Prabu Bisawarna. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton lirkin sanging risang mawe gandrung waduh Raden Werkudara bombong tanpa pepindhan dene namung sakula kemawon saged sak biyantu dhateng Kyai Semar Badranaya. Raden kula mboten badhe awel panjenengan Raden Pratri kondur wonten ing Karang Kadempel kula piyambak mangking badhe ngirit Ratu Sewu Negara. Kang mengkono aku nyuwun pamit bali marang Karang Kadempel. Salam taklim kula katur sinuwun Darma Kusuma menapa dene Kakang Semar Badranaya. Wah, yo ngestokke dawuh sinuwun. Wonten dawuh sinuwun. Padukung nimbali dhateng ngabdi para Nalindra Sewu Negari. Nggih, kula wonten dawuh. Prabu Surasekti, Prabu Sanya Sekti. Nggih, wonten dawuh. Dina samengko ketapna para wadyabala Ratu Sewu Negara nderek marang tindak ingsun. Waduh, badhe tindak dhateng pundi? Menyang Karang Kadempel. Mastuti dawuh Kyai Semar Badranaya. Tak jaluk aja ngantos siji wae Nalindra ingkang cicir sarta kurang yen to nganti prapta ning Karang Kadempel. Lho niki. Lajeng pangatipun paduka Gusti kula ora ketang sambawa batra lintang dadi pengantu-antune Kyai Semar Badranaya. Ayo budal dina iki sewawi kula dherekaken sinuwun. Maraenos mubang wangaruna adinetrane nganggo rapo kini dungane engkung lir wuwusing pine panca bebetoke ngayam ana mrak manguh ing pagakan ora kaya madeg ana ing kayuwangan jonggring salaka.
Pangung siring sata kura Kambaung kesro katite merut layut sagung praratu Enget sang kapilayu sang sotama ing Kakang Narada punapi mila kayiwangan katingal panas jebul wonten sowanipun titah pujangkara dalah perkencang warudayang pak pong bobol ngali codhe sapa sing gawe Arjuna Sowandi inggih Kakang tumunten ngatimbalan menawi gatosipun Janaka sowan tanpa ulun timbali ana wigati apa sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana pukulun sumengko anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Iwang Adi pukulun sejatosipun namung kepengin ngunjuk atur ngersa paduka wis ulun lilani gagi matura wale-wale menapa mundi dawuh timbalanipun Kiai Semar Badranaya bilih dinten sak mangke kula kadhawuhan munjuk atur ngersa paduka Iwang Adi pukulun keparenga sak mangke Kakang Semar badhe nyuwun ngampil tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa pupus Cindhe Parijata Kencana boten kantun gamelan Lukananta kedah prapta wonten ing Karang Kadempel dinten menika ugi mila kelan ana dinten sak mangke pukulun menawi kedah mawi lintu pejah gesangipun Janaka kula aturaken kanthi ikhlas waton paduka pukulun kepareng maring ngampil menapa ing sampun kula aturaken menika Iwang Adi pukulun Kakang Narada teka mekaten dawuhipun Kakang Ismaya nuwun sewu lho Di nuwun sewu mestinipun panjenengan boten badhe kekilapan menapa dados kersanipun Kyai Semar Badranaya menawi saking pamrayoginipun ing raka ing Sidik Pangudal-udal menapa dipun aturaken Janaka menika prayoginipun paringi ngampil awit ngemutana sejatosipun Kakang Semar menika papanipun ugi wonten ing kayiwangan piyambakipun nggadahi kewajiban tumraping tontonan kasuwargan namung krana piyambakipun menika dados titah tumuli ngikhlasaken kayiwangan dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru lah momeng disuwuni ngampil wae ilang apane to Di kula nuwun sewu lho mangke menawi jenengan mboten maring ngampil gamelan Lukananta lan menapa dipun aturaken Janaka menika kula kuwatos nek nganti Kakang Semar minggah wonten ing kayangan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lho Di Arjuna ulun paring adhawu apa ingin dadi karepaning Kyai Semar ulun ngudaneni Janaka oh alah net senet ing arep rabi kok ngrekasake wong gerang to Le baes bejane adimu Winala Gareng nggih matur nuwun nggih pukulun anu Ndara ampun kesupen pangirit Dewa Bagus setunggal malih pukulun pangiritipun Dewa Bagus kanana ya keja banget atmajaning Kakang Semar pribadi ya kuwi si Kumajaya mengko ulun ingkang bakal dawuh inggih ngestaken dawuh Arjuna wonten timbalan kebat kita bali ana ing Karang Kadempel sak kedheping netra sak keclaping tatit apa ing kita aturake kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa pus Cindhe Parijata Kencana sartaning gamelan Lukananta pepak kabeh wis prapta ning Karang Kadempel matur sembah nuwun pukulun nyuwun pamit malah kula piyambak ingkang kudu tedhak dhateng Karang Kadempel. Syukur Di menawi gadah pemanggih kados mekaten. Jenenganipun Kyai Semar menika menawi gadah damel menika ugi sanes tiyang liyan kebrayan menika tasih kulit daging dika piyambak inggih Kakang. Kula ingkang badhe ngirit dhateng gamelan Lukananta kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa pus Cindhe Parijata Kencana. Kakang Rada dawuh kalawan pun Kumajaya kinen tedhak wonten ing Karang Kadempel tiyang sepuhipun gadah damel inggih monggo Di kula dherekaken Di
kang ganjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung iladal mboten kanthi kanyono-nyono menika rawuhipun anggir Gatotkaca iya Siwanoman kalian Bagong iya Siwanoman Siwanoman dengkulmu mlocot iki Lurah Bagong nyok malah nyok ora Bagong aja kaya ngono sing nganggo tata krama. Niku karang niku momongan kula ket biyen kula momong sampean karo niku suwe niku. Apa iya? Nggih. Jaman Rama Wijaya mbiyen kula ya ngentutke niku. Saniki niku ya isih urip. Engko dipateni kok. Aja. Pateni. Wila iki Lurah Bagong menika ngendikanipun kok uwit rumin tekan sak menika dereng ewah. Karang ya bentuke ngene iki, Man. Wonten menapa? Nggih. Kakangan Siwanoman wonten dawuh aku tak nyuwun prisa karo Siwanoman inggih babakan Siwanoman kuwi tresna ora karo Kyai Semar lho penyanyi itu sepundi lho kula menika rumangsane urung iso males kabecianing Kyai Semar Badranaya duk nalika nderekaken kula menika dados senopati ning Prabu Rama Wijaya dugi sepriki kula menika tasih dipun paringi gesang menika matur nuwun sabab kula tasih pados wekdal kinarya males kesaenanipun Kyai Semar Badranaya. Dina iki Siwa Semar bakal duwe gawe mantu. Lho. Gadah damel mantu? Iya. Sing dimantukke sinten? Aku. Lho, pikantuk sinten? Ki Lurah Bagong. Kirek. Kok ndak tok disiki ya ta? Aku ngerti jalan pikiranmu. Ampun ngaten. Ora ngono piye? Siwa Semar duwe putra angkat arane Bambang Senet bakal dhaup karo putra Ndrawati putra angkating Kanjeng Prabu Kresna jenenge Endang Loro Temon ning kabeh mau ora bakal kelakon yen to tanpa pambiyantuning Siwa Mayangkara lho lah sebabipun kula kadhawuhan menapa merga sak ngareping temanten lanang kudu nasra-srahan kethek putih ingkang kudu joget waduh mati kula menika wis tuwa lho nggih kula menika wis tuwa wis ora kuat joget napas kula menika ngos-ngosan. Pun terus ditanting gelem ora gelem tak potho ndasmu. Aja ngono. Wah aku mung arep golek alasan kowe. Gelem ora man? Ki Lurah Bagong kula menika sampun sepuh. Wis ngerti nek kowe ku tek tuwa mung joget dhisik tok ndek ngono sama. Lagune sing cedak-cedak wae engko liwung. Us. Kok malah liwung barang. Gelem ora? Waduh, dos pundi? Yen Siwanoman ora kersa, tegese Siwanoman ora tresna karo Kyai Semar. Walah dalah menika awratipun wonten mriki menika. Nyatanipun kula tresna, yen tresna kudune tekan Karang Kadempel. Inggih. Kula manut siji meneh. Lho, menapa malih? Siwanoman kuwi duwe sedulur. Sedulure Kanjeng Rama, Tunggal Bayu, Siwa Setubanda. Iso apa ora Sewu Siwa Setubanda diaturi rawuh ning Kendari Sada. Lho, menawi-mawi aji pameling namung sakedheping mitra nggih. Anoman eneng apa ngundang pun Kakang saka ing Wanatik Brasara Kakang Setubanda ya piye nampa ature anggere Gatotkaca Kakang Setubanda dina iki duwe gawe lho aku entuk gawean apa ditumpaki manten lanang saka Karang Kadempel iki apa iki telale. Wah, iya. Telale iki nek yahene iki ngene iki. Ora mendelik ngene iki, ngono. Wong edan ora. Weh lah iso notok telalene. Waduh. Kenapa Bagong disemprot nganggo banyu? Wedak Gajah Setubanda. Iki dulure Kanjeng Rama. Weh, mungkin apa? Iya. Dulure Kanjeng Rama iki Gajah Setubanda Gunung Mainaka. Jajal Werka lan sak piturute akeh banget bulus.
Jimbung. Udu. Ngawur wae. Piye Kakang? Waduh lah kepiye? Monggo yen Kakang ora gelem bantu karo Kyai Semar, tegese Kakang ora tresno karo Kyai Semar. Mingkari pisan iki nuruti kekarepaning Kyai Semar Badranaya. Ya, aku manut karo kowe Senggono. Monggo nggih. Geger madyaning Karang Kadempel. Kawula sak padusunan sami medal saking griyanipun. Nyumurupi gumarubuk suarane. Nenggih lampahing Gajah Setu Banda miwah Sang Anoman inggih sarangan wis prapta ning Karang Kadempel. Datan kantun nalika semanten wujudan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Ingkang mawa cahya mawa mutiara satemah akarya hojat kang samya tumingal. Datan kantun nalika semanten Alendra Sewu Negari nggih saglar madyaning Karang Kadempel nderekaken Sang Prabu Bisawarna. Temah gumuruh rame madyaning Karang Kadempel katingal bombong Kelurahan Semar Badranaya. Yata laruta saking Gudha Sang Kurakula. Ya namo tusa Sang Sri Kakang Semar kula ingkang sowan Kakang Ismaya. Manikmaya matur nuwun ya. Dene sak gedhagan iki kowe iso njunjung derajate wong tuwa. Inggih. Menjang menapa malih kula saged sak biyantu dhateng Kakang Ismaya. Ya. Tur dasaripun Kakang Ismaya menika sampun ikhlas lenggah wonten ing jagat kula ingkang mapan wonten ing Kayuwangen. Kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta menika Kakang Ismaya ugi nggadahi kewajiban handar beni. Syukur. Rama Pukulun kula ingkang sowan. Kamajaya, kowe engko kuwi dadi pangirite manten adimu Si Bambang Senet. Kyai Semar kula ingkang sowan Kyai. Munyuk putih. Anoman syukur. Kowe wis gelem dadi tukang joget. Kon kene angel ra jamak-jamak kowe. Semangka pira wae tak entekke. Tandurane wong Bagong sapa? Gajah situ sini. Sapa kowe? Situ Banda, situ sini. Kleru Wah, komplit Pak Njaba wis wah. Ndara Werkudara ning njaba, Ndara Garkaca ning njaba. Iya. Gamelan Lokananta apik tenan, Pak. Abang. Iya. Seneng aku. Ratu Sewu Negara wis do nganggo seragam biru kembang-kembang. Nang raine elek-elek Pak. Ya wis ben.
Wis ben ora apa-apa. Sing penting ratu 1000 negara. Senet kelakon penjangkamu tole cah bagus. Matur nuwun Kanjeng Rama. Ora sandadak perlu piye-piye. Gajah Setu bondo kae tumpak ana Anoman kon joget ning ngarepe. Mengko ben dirit karo Kamajaya. Gamelan Lokananta kayu klepu Deondaru kabeh wis cemawe. Ayo le budal ning Ndarawati. Monggo Rama kula dherekaken. Barisane kok ora aturan ya. Anoman le bijik-bijik kok sak minake dhewe. Ngawur jan wis. Anoman ki lho tunjun. Lho nabuhi mempenge. Heeh. Wah ning ketok dawa banget yo wah ya. Ngedapi-dapi tenan iki aku sing Arabia njaluk kuwi kok terus. Lho. Arabi karo sapa? Mbok menawa entone. Senengane rasa warna-warna yo mlaku gong yo jujug Ndarawati yo. Dampyak lampahing pinanganten kakung saking Ngarang Kadempel. Bambang Senet nitih Kyai Setu Bondo. Ngajengipun dipun jogeti Wanara Seta. Nalika semanten nadyan lurah nadyan Sang Anoman wis keladuk yuswa parandene ngenyon joget nganti kaya diketok-ketoke tenagane. Sang Bathara Kamajaya anggung angulataken lampahing Gajah Setu Bondo angiring lampahing temanten kakung. Ing wingking gamelan Lokananta kayu klepu Dewandaru gedhang Mas Dewang Swasa. Nalika semanten gamelan Lokananta tinabuh para Nalendra Sewu Negari cara balen Kebogira ngirit laku ning pinanganten. Ing wingking Raden Werkudara lumampah galiah-galiah kadhiraken Raden Janaka datan kantun Prabu Puntadewa. Ki Lurah Semar nalika semanten ngagem topi hansip mawi beskap tuwin jarik. Nalika semanten lumampah lon-lonan katingal bombong penggalipun Ki Lurah Nalagaring. Nyandang cara piyayi luhur nganggo blangkon. Nganggo klambi lurik, nganggo jarik, nganggo keris kuwalik. Parandiring mangke datane raos dening Ki Lurah Nalagaring, Ki Lurah Petra Kantong Bolong semanten ugi Ki Lurah Bagong ingkang tansah gawe geger sangganing para kawula. Lumampah turut pinggir para kawula ingkang sami mirsani sinambi nggawa besek. Sinambi nampi dhuwit recehan Ki Lurah Bagong. Wis prateng negari Ndarawati.
Undang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Kakang Semar. Nggih. Iki anakmu apa piye? Nggih, niki Bambang Senet. Kuwi lah tobat. Lah kok ora mantra-mantra anake Kyai Semar, baguse ora mantra-mantra. Meh wae jambe sinigar karo adiku lanang Janaka. Kula niku ya nganti ora dipercaya karo tangga teparuh. Anake Semar kok baguse kaya ngene. Ning iwa semono niki dadi anak kula angkat. Iya, Kakang. Nggih. Teng Jawi srasan pun komplit. Anak kula wis numpak gajah ing Wisatata Jalma. Sapa? Gajah Setu Bondo, dulure Bayu, Ndara Werkudara. Ngarepe manten kudu dijogeti Wanara Seta niku Anoman. Kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana Gamelan Ukananta sing nglarepe adiku dhewe Manikmaya. Ratu Sewu Negara saking negariing Singgela abdining Prabu Bisawarna. Prabu Bisawarna piyambak sing nglarapke pun komplit bela dalah. Lara temon bejamu. Wis ora usah dadak walangati gage tampanen. Tampanana katresnaning Bambang Senet cetha ingkang bisa ngaturake wong dadi penjalukmu ya mung Bambang Senet. Inggih. Kanjeng Rama kula nyuwun pangestu. Senet kuwi bojomu le. Nggih, Bapa. Ya sok kamare nang jajare kamare bapak wae. Badhe menapa? Aku arep ngrungokke suarane. Man ya dituthuk sirahe. Rasane ana semanding Nes. Nang omahku. Bagong arep ndelok nek aku langsung wae ora dadak swara-swara. Wong edan kono kan. Sinuwun menapa kepareng kula badhe nampi astanipun ingkang putra mangsa bareng Bambang Senet iki dadi darbekmu. Muga-muga tansah pinaringana barokah saka panguwasaning dat kamurwendat nggonmu mangun bale wisma tansah atut runtut sih sinian tekan jaman apa wae. Raden, monggo kula aturi nampi katresnan kula. Indang lara temon nyata kowe kang dadi gegantilaning atining pun Kakang wong ayu. Kasinggihan wa. Oh, la edan. Wong tuwa-tuwa do dapusi karo bocah wingi sore. Wong wis dirabekke kok dadak aneh-aneh dadi Bambang Senet karo Indang Lara Temon. Namung nderekaken kersanipun inggih menika Raden Abimanyu Rama. Kula namung nderekaken kersanipun inggih menika pun Siti Sendari. Wis rasa dadak do cucu-cucuan Janaka ki lho, kelakone kaya ngene iki piye? Ngedan Abimanyu dadak mbingung wong tuwa. Nganti bapakmu tekan kayangan barang. Wah, cah ketir. Tariwangi nyabrang segara jebul ming. Wah, lemu dadi manten kurang tutuk. Kurang seneng dadak nganggo serah-serahan sing angel-angel. Semar ya ora ngandhake nek kuwi Abimanyu. Weh, nek kula ngerti wis kula omongke wau. Kula niki meneng wae niku ya gumun. Lah kok dadi kula ora ngerti kok malah dunekke. Apa ya, Pak? Ndara Bambang Senet ki Ndara Abimanyu. Aku wis ngerti ket mau jan. Ning aku nek omong ngaten ora rampung lakone. Ah, wis iki mesti sok ngene iki mutut. Wah, ya karo Ndara Siti Sendari. Sapa, Gong? Ndara Abimanyu karo Ndara Siti. Wah, wis memper. Wis. Ora iki do mlumpuk nang kene kabeh iki do arep ngapa? Kok ya iki ya ngapa to ya?
Petruk iki takon jaga ning njaba. Dayoe pira, wedange pira kok malah melu rembugan ning kene. Oh, ayo wis Gong ya. Oh, senengane sok. Ki sinuwun sapa ki sinuwun Kumbina iki diparing. Ki sinuwun sapa? Raden Ndoro Sencaki kek wedan. Heeh. Udawa iki wedan. Putih wae iki. Kok putih nyumbange men 50 iki. Ketok soalnya apa Udawa? Iya, ada. Sopo kae, Gong? Bengok-bengok kae. Endi? Kae. Wala, nek ra tak aturke sinuwun, Darawati ra rampung-rampung lelakone. Ana apa, Bagong? Kang Raka. Lho. Kadangku sapa-sapa sinuwun Mandura. Ngliga Kyai Nenggala ngamuk punggong Suratamtaha Nirbayana. Oh ya dalah, sampe dhewe. Panos maling ganjalan sekertane pamane blesanan. Kresna, kowe ngapusi karo Baladewa. Buku karepe dhewe gawe sungsang pawana balik kono ati balan. Paratara. Ketok lorekmu, ketok gedhoamu. Sing tok gadang-gadang manten saka Karang Kadembel. Aku ora mbok gadang-gadang iso mboyong anakmu lara temon. Nganti saiki dina samangka Bambang Sri lakon dawuh karo Lara Temon. Aku ora iso ngrapeke Leswana Mandra Kumara. Wirang bebareng aku isin karo Kyai Prabu Jayatana. Bae. Meneng ora? Wah, ajian. Apa ora kowe? Seru Petruk to suarane. Wong kok senengane muring-muring ya, Truk. Ayo kuwi. Sak penake dhewe lah. Lungguh. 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 Iya. Lah kene digetak Petruk kowe gila. Sepelekke ora. Mangsane. Panggri bengok-bengok omong kula. Iya Petruk, nggih. Sareh to. Sareh piye? Muni iki mau. Ora sastra-sastra. Kok Prabu latih sareh? Iya, sareh piye? Menika mboten pedamelan kula. Lho nek ora pedamelan kula ora gawe sapa tak takon? Nek udu gaweanmu gaweane sapa? Nyatane Semar derajate ngaceple iso ngaturake stra-stran sing angel kaya ngono. Aku ratu ora iso ngaturake. Lho menika mboten perkais santaipun ratu karo kawula cilik, mboten. Ning menika perkais pambudidaya. Cetha yen Semar nggone golek mau dibantu karo para Pandhawa. Lho, mesti ki mawon Semar menika adiring Pandhawa. Lah iki aku ora trima, nek mboten trima ajeng napa? Lho, aku ngamuk ning Darawati, mangsaipun kula. Pun monggo. Ngamuke cara piye tak ladeni? Wis ngono wae ora iso jak rembugan apik-apik. Kula niku yo anggepe seprana-sepene dianggep ora wani gelut wae. Wani wae. Narayana iki mantan begal. Nyepelekke ora. Kok kowe. Yo, nek wis ngene iki malang krik ngene iki, yo. Ayo. Ayo nek nyatar ngobrak-abrik Ndarawati nek arep kaya cah cilik dindakke ora kena ayo ngajak apa? Iki ya sing nantang aku sore mau. Wis Gong wis rampung ya. Wis. Sikat sisan kowe. Wadak kowe ora. Ayo kancaku akeh sing do sengit karo sampean. Wong kok senengane ngegungkile galak, ngegungkile sak kepenake dhewe. Panjenengan pirsa mboten? Apa? Bambang Sret menika sinten? Lara Temon menika sapa? Lho, lah sapa? Bambang Sret menika Abimanyu, Lara Temon menika Siti Sendari. Wah, ora kok ora omong mau kowe ajan. Waduh, anakku. Kula nyuwun jawab. Kula nyuwun jawab kalenjang
ora entuk tak jaluk. Wis dadi bojone Bambang Senet ben ra urusan. Tetep tak jaluk. Aku ora entuk prawane rondo ya arep. Bang. Kebruken sirahe kok. Engko nek nganti nesu Sing nesu sapa bapakne? ora masalah ana Ndara Werkudara kok. Ajeng Rabi. Rabi, Gong. Nggih. Bajigur. Anak ratu dithuki kirek nyusoni. Setan kowe. Lesmana Bali. Kula ajeng Rabi Bali ya. Ora Bali ae. Biar. Madangi jagat mungup-mungup sapucaking wukir marebak bang sumirat kena soroting surya megalan gunung Purna den ya purnaning gati sura sudra janing kangrat suh brasta tekaping ulah Darmastuti rahayu sami makarya rahayu sami pinanggih Ndara ya Semar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.